Dengan hormat dimohon untuk naik dari panggung untuk rolling atau penggantian wasit Bapak Subagio dan juga Bapak Faisul. Matur suwun. Yo. Ki ireng sapa iki? Mas Dikan. Jadi Satrio Samudro. Gandenge jangkung gede dhuwur dari Tulungagung. Cilik ora kurang bakal gedhi yo mrene kok nokol. Dengo sing lali. Yo, wayang anyar iki Mas Widodo. Dari badak hitam iki. Latihan Mas Dodo. Cuma gelut ae. Seni tiban juga mengurangi tawuran Seni tiban mengurangi tawuran di jalanan. Mek gerudak-geruduk kendaraan rawan dua panggung ecek. Lewani muga panggung. Mengurangi tawuran di jalanan nggih, terutama nom-noman. Yo Mas Dikan. Di tamane coba metrani. Piye nek mare gurune kae. Tahu atau sepatu semprong bolong alu butuh rondo omong melu wong neng ler rondo ayu melu gustik sing duwite akeh. Yo Mas Widodo, piye carane langkae diki? Padha irenge ning ora padha ceklani, ora padha gembolani. Oet. Yo ngene iki carane lek arep budal tiban pamito karo biyungmu kaya Mas Dikan iki. Jaluk sawah pandungane dilangkai ning arep lawang. Neng ngangge sual aja gawe rok. Lek gawe rok nginceng kok. Rupane abang apa kuning ngono kok. Alhamdulillah dipun paringi seger waras. Budal ya utuh, balik ya utuh. Monggo Pak Yeno, Pak Najam menggantikan Bapak Subagio dan juga Bapak Wisul nggih. Persiapan untuk rolling wasit selanjutnya. Engko bari Pak Najam Mas Sutrisno Gareng. Jadi kalau jeking persiapan tok mulai tak panggil munggah. Apa sakit Mas Yudi dibalik, akie dibalik lek kena hukum petik. Jadi Tulungagung Komando Satrio Nusantara Mas Bayu Samudro. Bayu kuwi banyu, Samudro gelombang. Yo, ora iso aja ngelemne wong. Persahabatan karo Mas Wahyudi. Tadi sebentar manunggal. Jago manol ya niki. Rusone pitung sapi ya niki. Heeh. Was, monggo Mas Yudi. Ditengani Pak Nek. Ditengani Pak Yeno, Pak Najam. Aja mikir-mikir. Mesane pemain urung main keneki kok. Milih betul sekarang masih. Yang penting yang di atas panggung, yang sudah dititi dengan penjaga pencut yaitu Bapak Jupri. Tim medis dimohon disiapkan di bawah panggung, yaitu Mas Rasyanto dari Bitaraya dan juga Bapak Sumari. Tim medis dimohon disiapkan di pintu yang sebelah timur maupun barat ya. Mas Rasyanto dan juga Bapak Sumari. Keamanan tetap terkondisikan Bapak Jadil, Bapak Ipung, Bapak Imam Mustaqim ya. Dan juga yang di bawah panggung dari Badak Hitam. Monggo Mas Yudi, sabare yang pitung wong iki ya. Was iya. Kenek yo guyu, ora kenek yo guyu. Bayu Samudro, yo ngene iki lho contone jeneng tiban iki. Sing jeneng tiban yo niki di atas lawan di bawah kawan nggih. Rokok saudil iki wong loro. Yo. Bapak Isul kowe ayu
Persahabatan Bapak Saikoni dari Blitar Barat. Kanggo kuturung rampung bila pati Kang Mas Prabu Kupala ngawas sedo labu ing warna segara. Tobat tobat kowe wani tobat marang ora ngerti yen Bandung lanange jagat putra ratu pengging Prabu Damarmaya aku duwe Ini salah satu bini sepuh dari Blitar Barat, yaitu Bapak Saikoni. Persahabatan dari Sauntar Manunggal. Yo ganti medut, yo ganti dadah. Ganti dadah, yo ganti medut. Keamanan tetap terkondisikan Pak Ipung nggih. Iya jograng panyuwun. Oh asik asik. Roro jograng pancen kowe ayu tenang ora moka yen aku nandang kasmaran waspadana prajurit Sajakan selamat datang, selamat sore. Yaitu Bapak Kari yang dari Samudro. Dimohon dengan hormat untuk naik ke pentas panggung musik untuk menyumbangkan lagu 1, 2, 3, 4, 5 ya kepada Bapak Kari yang dari Satrio Samudro. Dengan hormat dimohon untuk naik di atas panggung musik bersama Bapak Ma'ruf Islamuddin ya, si tukang ngedang, untuk menyumbangkan lagu untuk meramaikan acaranya pertunjukan seniman yang bertempat di kediaman Bapak Gustekno nggih. Monggo Pak Kari. Monggo. Kamu tening kathah. Suarane jantung tenan iki. Nggih. Jan pira suara tenan iki. Monggo. Ora ngerti yen Bandung lanange jagat putra ratu pengging Prabu Ki Bapak Sokol Sumur Guling dari Trenggalek. duwe ati sakti Padawasa Persahabatan dari Singo Rego Mbah Muhid. Bodho sepuh iki ya. Monggo Pak Muhid. Persiapan oleh wasit Bapak Parno alias Jepit Singot nggih. Menggantikan Bapak Najam nggih, matur suwun. Iya jonggrang Agak kurang enak badan nggih, kamu ingkang kathah. Iya. Ditoto. Pak Di Parno. Salah satu ketua dari RPJ Ringin Brajang Tobuati, yaitu Bapak Parno. Monggo Pak Kari menyumbangkan lagu Tunjukkan Pesonamu. Monggo naik di atas panggung musik, gabung bersama Turonggo Sakti Wayu Budoyo. Bojo loro ya ora apa-apa. Wes to. Monggo Pak Kari. Lek musuh Pak Tarjo tenang ae. Nggih, monggo. Kepada Bapak Marsi, gimana untuk tempat siaran? Bapak Marsi. Pak Marsi. Bayo.
kasih. Tulung yes. Pak Yetno, Pak Parno ditoto. Ki wayang anyar beras rong tau. Semua gadai Mas Ipul dari Kolo Jeging Subantoro. Yo le, upahne bacute le. Yo sing tenanan jame sak sore ganjane ora kancane. Coba megal megol ae we. Di bacone aja megi gaya. Ayat. Heeh, sing rusuh ae. Iya. Wis to ajar nipul ora apa-apa. Wayang dadi. Yo. Ibarat kembang kowe isih wangi. Asik. Ibarat tabu Pertunjukan seni diban semakin sore semakin ramai ya. Dihadiri para jawara dan tiga pendekar yang pilih tanding, yang sangat pilih tanding atau yang kondang ngalongko dari Kota Blitar, Diri, Tulungagung dan juga dari Trenggalek. Yang dihadiri dari berbagai grup atau kru seni diban. Di antaranya dari Pojok Guyub Rukun, Pojok Satunggal, Pojok Sama Diban, Pisanggeni, Satrio Samudro, Cambuk Ulung, Cambuk Sakti, dan juga mantan Hidung Kuring, Singo Renggo. Nah itu kan Kapro Tulungagung, Cokro Basro Tulungagung, Joyo Kusumo Tulungagung, Baso Pati Tulungagung, Tulodo Karyo Tulungagung, Baso Pati Trenggalek, Taji Budoyo dari Tulungagung, dan juga yang dari RPJ Tomboati dari Blitar. Itulah para pemain senior pada hari Minggu Sabtu ini tanggal 20 Juni tahun 2020 hadir di kediaman Bapak Sutikno meramaikan mensukseskan seni diban yang digelar oleh Patipur Bapak Sutikno dalam rangka memperingati tahun baru Islam Muharram 1448 Hijriah. Monggo Mas Ibul didokne Pak Parno, didokne Pak Yetno. Sepeda Yo, was, iyo, peng tirabu, pipido kurang siji, monggo Mas Ipul, wes to, sasirmu seperti orang dhuwur karo isor, persiapan untuk rolling wasit yaitu Bapak Sutresno Gareng yang dari Kolo Jeging. Sekali lagi kepada Bapak Sutresno Gareng yang dari Kolo Jeging dan juga Bapak Imam Mukayat dengan hormat dimohon untuk naik ke panggung untuk rolling atau penggantian wasit Bapak Parno dan juga Bapak Yetno. Ibarat tabu kowe pancen lagi. Salaman bro, salaman dhisik. Matur suwun padha-padha. Lek kurang sesuk ning Tulungagung. Nyesep sari. Persiapan dari tim medis dari Blitar Raya yaitu Bapak Lasianto atau Bapak Sumari di pintu yang sebelah timur dan juga barat nggih. Keamanan Pak Ipung, Bapak Jadir tak terkondisikan nggih. Dan juga dibantu oleh Badak Hitam. Salah satu sing gandengi seje gonta. Ya, sekali lagi keamanan dibantu dari keluarga besar Badak Hitam ya. Cewek gaul. Salah satu jago pukul sing terlatih iki nggih, matur suwun. Saya Persiapan rolling wasit Bapak Sutresno Gareng dan juga Bapak Imam Mukayat yang dari SPR. Monggo. gaul ngis
besar dhuwur kabeh gaul yen nggo mlaku bokonge mandol-mandol sapa wonge sing ora celegukan nyawang bokong bodhe diganti Bapak Gembos yang dari Cambuk Sakti, yang terhormat Bapak Gembos yang dari Cambuk Sakti. Dek iki ora teko, saiki wong teko. Matur suwun nuwun Pak Gembos. Kecamatan. Dengan hormat dimohon untuk naik di atas panggung Bapak Gembos yang dari Cambuk Sakti. Selo Puro. Untuk penggantian wasit Bapak Barno dan juga Bapak Yitno. Mas, iki adik lanang dari Komando Satrio Nusantara, persoalan dari Singo Renggo. Iya, ki semoga dene iki wayang anyar teh iki blas rung tau iki. Nggih, matur suwun Pak Yitno, matur suwun Pak Barno. Dipun kantos Bapak Gembos, nggih, kali Mas Tresno Gareng. Sapa gareng iki? Kang Min. Heeh. Yo, sapa gareng iki? Lek nom gareng nom, lek sepuh gareng sepuh. Mas Bagas Swantoro dari Sawentar Manunggal. Pimayun Mas Fatkur Rohman. Yo, monggo Mas Bagas, piye carane? Ampreh iso rapet kae tanda, ora kena dipecut. Kang Min goleki lenane. Podho setine iki ya. Sifatmu wong lanang kurang Ora kurang kaku wis pakulina. Iya. yen mangkono sifatmu Pak Bobarno, pintu sebelah timur Joko. Bersama Pak Edi. Ora Pak Bobarno, pintu sebelah timur Joko. Di depan pintu aja-aja. Jejer karo Pak Edi Ebeng. rewang apa Ojo lali karo tugase. kanggo Nah. Jorewel jembana. Monggo Pak Gareng, Pak Gembos ditoto wayangi. Ojo oleh ngewal, ojo oleh majek. Ojo oleh nitir derjila. Ki Kang Min songko satiro pentut rejo tangan persawatan Mas Bagas Suwantoro dari Sawentar Manunggal. Salaman awian Mas Bagas, matur suwun Kang Min nggih padha-padha. Ki jago tenan niki ya. Sapa gadhe iki? Aja rayan Pakde. Heeh, wis to kebagian-bagian. Salamate Mas Sutresno. Diaturi aja ngewang aja majek. Pak Gembos ditoto. Iya. Ki Mas Agus Joyo Kusumo dari Pasopati atau dari Gajah Putih Trenggalek. Perosotan dari Kota Blitar. Yo, Pak Edeni wayang lawas suwi ora metu. Wis suwi ora munggah panggung. yen mangkono sifatmu ki ngono tegan Ora tekan kota golek rewang. rewang apa butuhku kanggo bendina Satu kali permainan Tiban Putri nggih. Habis satu permainan Tiban Putri. Kurang. Oh, iya yo. Ae. Monggo Mas Agus.
Ketoke penak tapi yo angel. Doa. Hae. Doa. Hae. Doa. Oke, gantian Pak De. Ganti mecut yo ganti ada. Ki yo wayang lawas Mas Agus. Habis satu klub permainan. Pak Kebos, Pak Rudi, Pak Sutris, Tiban Putri, Selingan, Benajo Tegang. Tim medis Mas Santo dimohon untuk di pintu sebelah barat, oke? Apa ada perlu yang dibantu? Di pintu yang sebelah barat Mas Santo. Ada yang luka, ha? Yo, Pak Edi nih. Ireng piye? Birtu piye? Ayo. Podo sekti mondro gunane iki. Dua kali cambukan, kurang satu kali cambukan. Tiban Putri Pak Wito. Joget ya ora apa-apa, oleh ae nyapo to ta. Ben ndak rame ta. Alhamdulillah 2 hari di kediaman Bobo Sutikno menjadi lautan manusia. Nggih. Di kediaman Bobo Sutikno 2 hari menjadi lautan manusia. Ujung timur ngantek ujung barat nggih. Weh, jangan ngantek golong komeng iki lho, Pak. Kaya ngene iki lho ngantekan. Tiban Putri sik Mas Gareng. Mas Gareng, Tiban Putri dulu. Nggih, ngapunten Pak Pitoyo. Oh, Ya. Durga Sakti Wahyu Budoyo. Hias sound system audio. Ayo dok. Sing rasa aja men gra-gra, ora sak guyang-guyu sing tenanan nek nyabet. Iya, iya ngono. Sing tenanan, lek tenanan nyabet murusa sawere tambah. Lek mek kuru-kuru mek didik. Ye, biasane siji, iku oleh loro. Sana tutu kata. Yo, Yen mati wis to sak rosamu. aku melu Karo joget. kelangan. Aja main nyepaplem ae. Ya apa Iya. Guys, 3 kali cambukan sudah selesai. Gantian Mas Bro. lem taja urip bebarengan. Kula niki prawan tuwa, umur kula Hey. napa mboten tuwa ketondure saking gunung kula. Golek ejol, Dok. Piye carane? Najan sira wong gunung kenang keno. Piye nek tadah carane nek pere gurune kae? Heeh. Aja dhuwur, nek tadah aja isor. Iya. Oke, bokong dicerusan. Salaman karo Gusti dhisik. Salaman karo bose karo juragane. Heeh. Lah iya, mak peluk 300. 300. Lah iya, alhamdulillah. Muga-muga ditungane Nduk, Gusti dipani panjang umur sing barokah nggih. Rezekine ingkang kathah, ingkang halal, ingkang barokah. Selamat dunya, selamat akhirat, bejo dunya, bejo akhirat nggih. Amin amin ya rabbal alamin. Sementing ora rabine. Citra kula benjang pun ngantos disia-sia. Oh. Yeah. Sik. Ki Bapak Najam dari Elang Perak. Persoalan karo Mas
Ervina Kori. Dudu kadang yen mati aku melu kelangan baya abang Monggo semrawang Mas Kori, gawe bimbang tunjukkan pesonamu. Kepala jam, yo, ora popo, endi lek punya beti kok ora kena belas iki. Rawuh tuwa Kowe jago gitar raya. umur kula 35. Yo, Napa mboten keturunan pas, keton buri sing hati-hati, saking ojo sembrono. Rolek adigang adigung adiguno. najan sira wong gunung Arep kaya ngopo? keno Arep rasa kaya ngopo? Arep jaduga kaya ngopo? Menungso enek kelemane. bareng matur Ditengani Mas Tris. najan Ditengani. dadi prawan Ditengani Mas Tris nggih. Mas Kebos ditengani. bisa Nggih. maju Oh, Yo, asik. kira prawan tua dilamar perjaka kula melenggo Kang Mas ampun cidra Yo, diobah nih betul pada jam. Iwo kalau dengan munggah karo kiwo. Iki lho. Padha jagone kabeh iki. Awas, dengo sing lali dewa sing Kimodono. ye Sing penting aja ngantek lali untuk kleru jamune. Oh, oh, asik. Oh, hehe, ora popo. Jago biasa ngono kuwi. Sok ngenai ya sok dikenai. Sok kalah ya sok menang. Kalah aja nih ungkal. Sekti Mondro kuno iki ya. Salaman apa pian? Luputku ngapuranen padha-padha. Semenuga aku lek salah lutut di ngapura. Ngapunten ing kathah matur suwun Mas Ervina Kori. Dari Macan Gedung Kuning. Sitok-sitok ae, Bro. Sitok. Lek wis enek gandenge ya wis. Klambi putih suwek pundake. Lek wis enek lek ora wani ya sak nyandake. Yo. Oh. Say. Amplope rada kandel penyanyi mangga banter elek munian, mangga bantas ae. Mas Supri dari Cambuk Ulung Blitar Timur persahabatan karo Mas Eri Gunawan dari Trenggalek Gajah Putih. Atau soto lanang. Yo Mas Eri. Singo barong tenan iyan. Tunggal dene iki musuh yo Macan Gembong iyan. Jan pacul pedhok tandingi. Arit pedhok garani. Perkul pedhok pajuni. Yo, Mas Supri. Ganti tadah yo ganti mecut. Ganti mecut yo ganti tadah. Sik. Rusane pitung menungso ya niki. Ning sabare yo kaya ngalang-aling malaikat. Siapa dia? Bapak Supri dari Cambuk Ulung, Raja Jalanan, Travel Blitar, Bali, Blitar Bandung, Blitar Bogor, Blitar Jakarta. Moro gini Mas Supri.
matur suwun Mas Supri, Mas Eri, Hermawan matur suwun. Ki semoga diri. Lah serong tau kentut iki lho.